nang gunung semoga. Langsung kemawon. Oke, wis bengi kok. Mbah Darni Blitare aja kuwatir tak tokno. Bojo lali Rena suwon Pak Tato matur suwon pingit nate janji ning saiki apa lali apa bojo loro mateng kabeh ae caping gunung omahe suwung ditinggal nonton dinar budaya kaya ono Mas Anton Ki Joko Bagong Ki Heri si miliki ti wele-wele terus ono sapa ki adine oh kangane Farisi sapa Ki Sigit Aryanto karo bunda bunda Tugino bunda Tugino carita semoga disokorke nggih ya disokorke ta ya Aduh
Yuk. Catatan sajroning ati. Kuda kuning cok, hey. Pak kalah godeng, wasik. Matur suwun, Pak Tarno. Pak Tato. Enaknya tukang sulap kok Pak Tarno, Pak Tato, wasik. Mangke tanggal 24 nggone mak ngatir. Nah, nggih, wis pokoke